nenggih ingkang minggah ing pertapan manjing jroning pertapan ora kaya Narendra saka kraton Guwa Barok. Narendra yaksa kang sak gunung gedene manjing pertapan kaget kadhe kawekasan para cantrik kang uringa. Sinunggi datan awrat cantrik kula penemban orang ngira babar pisan jebul pertapan malah nampa tamu mongko wujuding Gandharwa ning senajan to Gandharwa nitik marang busanane kok kaya dudu mung sembaranganing buta ninggi klebu ratu-ratuning buta aduh janes kula kok menjiring Gek dalem sampeyan niku mung semene kelebon semono. Kula jan tenan iki wau. Tab-tabane. Pun gek dingendikani mawon niku buta ajeng napa? Mangke to. Sinuwun saksamunipun prayogi lenggah kepareng kula ngaturaken pambagya panakrami rawuh paduka sinuwun. Togok nun iki sing jeneng pertapan Prangalas nggih iki sing jenenge Begawan Tambrapeta nggih niku bapakne Soka kalih Sidowayah Pradapa Pradapa kok Soka Sidowayah sing jeneng Soka sing ngarep kuwi ya kok angge yakno mawon. Nek manut jenenge Soka Pradapa iki genah Soka sing tuwa, Pradapa sing enom, nggih sing loro niku sing Soka. Wah, nek kelakon dadi bojoku jan ketok matis ya kok. Matis wah. Genah apik banget kok. Kula ngaturaken pambagya panakrami Sang Prabu. Wong ki nek luruh rambuté dawa ki adat sing wis gemati karo wong lanang ya. Mengker-mengker. Angge niku gumantung sok dine dhuwit apa ora. Arep ngandan-andan rambuté nek ratone dhuwit ya ora gemati ora. Ning aku ratu nek nggon dhuwit angge niku nek yoga kok nek yoga ngoten niku. Ngudang sok kula di bojo men gelungane ora sandar tak tuku sing dawa. Gemati karo wong lanang bul cok ngoten nika karang. Duwite niku sok ndat nyang. Kula ngaturaken pambagya panakrami sinuwun. Nek sing mburi kuwi Pradapa wonge ladak ya, Gong.
Lada nek niku lada. Ngene carane dhewe Jemanul. Aku seneng aku. Najan rambutnya dipotong pendek ning deloken. Dadane ana andeng-andenge. Kuwi mesti tresna tenan karo wong lanang. Ah, urung mesti. Iso mah digawa wong. Wah, sampeyan iki wong sampeyan iku didangu malah sing ora-ora ling alam gono niku mengke nek pun dadi bojo sampeyan. Gek matur yen. Oh, aku wis ditimbali karo Sang Umpun. Pripun Sang Tapa kula ngaturaken pambagya panakrami. Weh. Kaya nampa pamujimu slamet aku ora ana alangan siji apa sowan ana kene. Sang Tapa badhe nderek nepangaken paduka menika Narendra menapa Sentana lan saking pundi pinangkanipun ditepungke wae kala tanpa rupa aku calon mantumu ratu saka negara Guwa bareng jejulukku Prabu Kala Maruta. Oh, Prabu Kala Maruta. Iya. Sampeyan sing peparap Begawan Tombro Petha mboten wonten kalih tiga namung setunggal kula. Banjur cah wedok niki anak kula kalih Endang Sukolan. Lah kersanipun tak kandhani. Aku nampa wangsiting Jawata Sang Tapa. Aku dadi ratu bisa nurunake ratu nang sranane kudu garwa salah siji putramu apa Soka apa Pradapa. Mula kang sanga iku tekaku rene ngebun-bun esuk jejawah sore aku nglamar anakmu wedok. Rilano ora bakal tiba Padastri bakal tiba kasur babut pangerdani. Bareng mukti karo aku Sang Tapa. Ladalah. Iyi. Matur sembah nuwun atasipun paduka menika Narendra Gung Binathara badhe ngersakaken anak kula. Nanging kula menika namung tiyang sepuh. Saged murba ning ora duwe wasesa ning ora iso murba. Nggih cobi kula tarosi riyen ingkang badhe nglampahi purun menapa mboten sinuwun wejajal tarinen. Soka kula bapa lan Pradapa. Kula bapa. Kowe bakal dipalakrama marang Sang Prabu Kala Maruta. Mula kuwi padha manuta ya. Yen bakal mukti uripmu. Mesti bakal luhur kawibawanmu saya wuwuh kamulyanmu. Mboten kula dereng remen ngladosi kakung kok bapa. Kula mboten purun yen supados dipun jatuh krama kaliyan Prabu Kala Maruta. Lah Pradapa, kula nggih mboten. Ora sudi aso tak buta kok ngepek menungsa yo. Dadine apa coba? Padha-padha seneng ra malah karo sing mburi kae. Malah cinta karo kowe kok. Walah ora ngandel. Paling mung nginceng gong kula niku. Ngerti nek gong kula niku larang regane yo. Etok-etoke tresna ning mangke nek pun ilang yo terus prek ngono. Alah, kula niku ora ngandel karo wong ayu-ayu niku. Mesem kalih kula niku ra nek kula kei panjakan nek ora ya. Mboten sak dipercaya wong wedok saniki niku sok gampang ngomonge ning angel tandangan. Duh sinuwun, nyuwun pangapunten anak kula mbedereng purun palakrama sinuwun. Weh.
Mongko aku nyawang kleceming lathi lirik ing netra iki genah anakmu ki sak nyatane gelem dadi garwaku. Ning wis semono pancen kowe dhewe sing kaya-kaya ki nolak karo aku nek sing ora ketara. Kowe gedhek antuk pidak jempol karo anakmu loro. Malah saka panggrahitaku angger kowe mati anakmu mesti gelem dadi bojoku. Cumanggasang Senopati Matsatru mangking yudha. Malah ana kirek. Kirek matamu kuwi ya. Among iki wong anggepe iki ora. Weh, wong iki ngangge wong kaya. Among niku cantri Sang Tapa Tambrapeta sampe niku mah sia-sia ora. Kowe cantri Sang Tapa. Kowe sing jenenge Kala Maruta ya? Iya, narak ngono. Cenanangan kowe. Dumeh pangkatmu dhuwur, ratu pangkatmu yo wong karo pendhita karo wong desa sia-sia kowe. Sareh. Aja kementhus kowe. Pun kajenge, Mbah. Kula niku pripun mboten niki nderek sampeyane. Sampeyan dina wong kula ya kudu wani kok. Wani tenan. Ayo mbuh. Nggo wangun-wangun kok. Kowe cantri Sang Tapa. Iya, kowe kala mar. Kowe arep apa? Nganu. Nek kowe tumindak kaya ngono aku ora trima, aku sing ora narimake. Upama Sang Tapa ki ora duka ning aku sing nesu. Ngono. Kowe aja kumalungkung. Cacing iki dipidak menungso kolet-kolet. Apa maneh kula aku senajan ta wujudku kok cacing, ora trima aku. Pepundhenku biar kok ancam patine mergo kowe melek karo omongan. Sing cetha ngene. Kala Maruta iso mondhong omonganku nek iso nglangkai bangkene Pawira Paijan. Jenengmu Pawira Paijan. Heeh. Tuyuh. Yen panjen kena tak cekel rembugmu aja nang kene metu. Metu jaba ya metu jaba. Itu karo kekendelanmu cantri. Ning upama kedadean kowe kerengan karo buta iki apa kira-kira ya menang. Hah, kula mboten ngarep-arep menang. Buk pun seneng kula. Ning sing cetha kula ora trima dek ngancam pati sampean. Pun ngaten mawon. Merga kula niku rumangsa manglabuhi nggih ta. Kula pinter sampean sing minterke, kula urip sampean sing makani. Upama sampean kok ajeng diancam monggo kula mung meneng mawon niku ya kula niku menungsa cap napa? Menungsa sing ora ngerti lelabuhan. Menungsa sing ora ngerti dharma. Lho, kowe malah pinter. Lah kula kok. Murid sampean kok. Oh iya. Niki sing praetno ngati-ati mergo pancen iki kaya-kaya dudu tandingmu ngono lho. Didelok gelare kuwi wis dudu tandingmu. Sampeyan ampun delok gelar kula. Mangke kula nek pun matak aji, tenan kok. Kula niku ora wedi karo sapa-sapa kok. Apa dumeh musuh lemu ngoten niku kula ya wedi apa? Ora wedi.
Gini maratuwa kula niku ya kalah kali kula mengko lemune rong mana kula songkol terus. Sertifikate dinehke ngono. Pun nyuwun pamit penemban. Kula jajale kala maruta sing ati-ati cantik wae. Dewi Sroyo Lindriyaksa Sara Maruta wisikan magulingan dong latala sinuwun kula nyadong dawuh sinuwun Patih Kala Jalma Klononon. Aku wis ketemu karo Begawan Tambra-Peta ewa semono. Kaya-kaya Tambra-Peta ngowel yen anake bakal tak jatuh krama wis. Durung nganti tutuk nggonku kandha cantrike. Nantang karo aku. Iso mboyong momonganku yen iso ngalahke cantrik sastra Paijan muni ngono. Wah, sampeyan iki ora. Lajeng kersanipun dos pundi? Ayo iso ngalahke nek iki ndelok gelare kudu kalah. Lah wong menungsane iki mung sak biting. Apa kelakon iso ngalahke ratu buta kaya aku? Menapa sakmenika ngaten nggih pawon? Kule jumangkah paduka klati lenggah sekeca. Ah, mengko nek ana menange ya engko saka mah seneng karo kowe kok. Wis kene wae babar pisan lehku nyambut gawe sing cetha kowe tunggu yen ki mengkono kesandhuwi rata gejetuse ngawang-awang. Tak adepane cantik saka pertapan Prangalas kula sumanggaken jeneng matur. Cantrik apa Prabu Kala Maruta yen tak prenggake becik kowe rasah werna-werna awakmu mung semono
Iso kelakon tak sepeleke mungguh karosanmu. Kok dadi wani tanding karo buta sing kaya aku. Oh, anggapmu dumeh kowe lemu, aku wedi ngono apa? Wong lemu ki mah cepet modar kok. Aja ngenyek karo wong cilik kaya aku. Cilik kok ngene bojoku meteng ping 9 ya. Sing dipamerke sing wedok ya ping duweni wong wedok kok. Ora kena pringgake becik untal malang mrene yo nak biti wong kowe. Wong kawamu. Fokus wae. Tanda Lipet men we. Itu bro angel. Wah. Dene menungso sak pete kok ngono kok tak tubruk angel ora jamak-jamak. Ayo nek panjenenge buta prigel cekel aku. Aja takon daya keceklek bianting dadi bleduk. Hei, ha. Cekel-cekelane mangsa iso wong kene iki ora wis kok malah melam mlebu sarung. Ayo kowe iki metu aja nah. Asem kan meh kecekel aku. Untung ana pitulungan. Ora entuk panen jandon ki metu saka sarung. Engko sik ndelok pemandangane. Wah, jebul kene iki tumbuh-tumbuhane jan. Wah, edan. Semangkane 3. Kowe ora sembrono kowe metu kowe, Trik. Sembrono piye kowe? Iki apa tak iki? Wah, kok semene gedene. Jebul ndredile jan ora umum tenan. Arep tak rusak. Buta kurang ajar, momonganku ki menungso putri ayu-ayu arep dijatuh krama karo tak siletane wae. Waduh, aduh. Kowe aja ganggu ndredel kowe aduh. Yo. Iki nek tak pejet mangsa krasa. Tak irisane ngene kowe. Aduh mati aku. Kowe aja ganggu kaya ngono. Iya, ngatogok, Lun. Sampeyan niku wonten apa iri-irigan ora? Cantrik mlebu sarung kok. Wah. Nggih napa? Iki ngrusak awakku. Mijono
pudihe kalas. Ora umum tenan niku. Mulane sampeyan pun sok sembrono tenan niku. Najan mung cantrik iso gawe bingung sampeyan. Aduh. Iki kepiye iki bocah? Iki metu cantrik men. Urung pati metu saka kene nek urung. Entek-entekan kok. Aduh kok panas mawon kok. Aduh. Carane piye kok men cantrik minggat saka sarungku. Manguyui. Banjir. Wah, mlibek tekan kene barang. Wah, murang toto tenan. Ambak nang abdi sang topel kok dadi gawe lara awakku kok lara mawon ora. Wah, klebus. Modar ora kowe ora. Jan mah pilek aku. Ambune. Sampeyan darpete apa wae? Ora patut banget kok. Mapan iki dadi sayumane sang topo. Ora lega yen ora iso mateni cantrik. Nggih. Mergo nek cantrik mati sampeyan iso mboyong putri. Ae tak patenane iku. Ah. Lan Pradopo kula bapa aku ngerti yen cantrik sawise ngadepi Prabu Kalamaruta ora iso ngendih kadigdayane melatak sawang saka kaduan cantrik digetak kontal tibadoh. Aduh, lajeng kados pundi bapa menawi kula ngantos lestantun dipun pondhong kalian Prabu Kalamaruta kula trimah pejah bapa. Kula trimah pejah bapa. Iya dalah ya. Yen ngono ngene wis saiki mlayu wae. Sakwentara pertapan dikumplangake. Ayo mlebu nang alas golek pitulungan. Mbok menawa iki mengko ana satriya utawa jalma pilih kang bisa ngayomi marang awake dhewe. Piye bapa? Prayogi pertapan dipun suwungaken tumuli mlajar kemawon bapak wis yo mlayu golek senjata pitulung.
kayune Purawa jati pangira jagat kinarya kembang lintang selageng wah Surya lan tan suhu asirat pun lan udan puncak angkasa bangkah bayu kacarita tatkala semono Sang Resi Tombro betodalaken putra kekalih Endang Sukolan Pradopo mlajar minggarga tumuning jurang den bujung marang Narendra Denawa Prabu Kalamaruta sawadya balan kawistara bingung jroning manah ing pangajap arsa ngupadi marang Apintos Rayan sangka sungkawaning galih senajan to iki tutang madya padha nanging sayekti gentur tapane datan mukal ing kono tuwuh pangaribawa sumunduling kayangan para Jawata alok yen to madya padha katempuh punang gara-gara
saking carita gelis kang munggil kawi. Kocapa ing manjing wenten sak ngandhaping mandira kayu saka jajar songo ing sak ngandhaping pasetran Gondo Mayit Dewi Kunti Nalibrata kang tatka semana ana Sungkawa Den Bujung Denawa kalih Dikya Kalantaka lan Kalanjaya sangka sungkawaning kalih nimbulaken prarasa mundul ing pasetran Kocapa Iwang Bathari Durga uninga Sang Jayu Sigra anyangketi marang Sang Dewi Kunti Nalibrata kawestra kaget kadaya kawekasan wong aprang kasang sayan mulat ing gagono kula ngaturaken pangabekti pukulun ya Kunti Nalibrata tak tampa pudya pangasta ulun tumligan ditampanono nggih kulon kacadung tan kalih kula pundi dhateng mustaka wonten dawuh menapa kepareng merpeki dhateng ing wayah dasar kula pukulun sing kudune mundhut presa jeneng ulun pasetran katempuh pangaribawa merga jeneng kita anggone Andom Sungkawa saknyatane jeneng kita menggale apa nggih apa kami nangko dadi dugitaning pamikir jeneng kita Darbe Pangaribawa panas. Akeh para putra-putra bajul barat kang padha njleh kepati. Ih, waleh-waleh menapa? Jerembenjang menika badhe tumapak perang Baratayuda Jaya Binangun. Antawsipun Kurawa lan anak kula Pandhawa kulun. Oh, lah banjur estunipun menawi kepareng lan kepareng rila ing penggalih mbok kula nyuwun sabiyantu kados pundi caranipun benjang tempuh ing perang Baratayuda anak kula Pandhawa dipun paringi unggul dayanipun kulun ora ngono oh iya aja kuwatir Kunti, tak bantu. Ning aku njaluk opah. Tak bantu supaya Pandhawa tetep menang mungsuh Kurawa. Ning aku njaluk sesaji wujude bekakak wedhus sabang. Upamiyata namung mendo abrit badhe kula aturaken boten namung setunggal yen perlu sedasa badhe kula pisungsungaken. Mengko dhisik wedhus abang iki dudu wedhus. Ning wedhus abang kuwi sasmitane anakmu Sedewa. Tak jaluk Sedewa dibekakak mengko banjur kinare sesaji ben dimangsa para putra-putraku bajul barat. Kanthi kaya mengkono tanggung Bratayuda Pandhawa menang yudane. Dong. Tuko yayasine dijojo bangawing-wingis. Dina ping muka katon kabaranang. Jagat. Aku
Aku njaluk ngapura kepeksa nungkak krama karo kowe Bedari Durga. Arep kowe ganeping dewa kowe widodari nanging watakmu buta. Ora mokal yen to kowe sak keluarga doyan mangan daging manungsa. Aku njaluk tulung supaya anakku menang Brantayudane wis ngono kowe njaluk sesaji wujude begakak anakku ora sudi Durga. Wis aku trima rasrawung karo kowe. Ora sudi nuruti marang pampotahe setan dari Durga. Malika kula Bu. Ya. Tak kandhani. Kowe tak weni kewajiban ngangslupi Kunti Nalibrata. Tak prema ora gelem gugu marang kandhaku makepara nyepelekke marang kalengganing Jawata. Nyepelekke marang kalenggane Puribu. Aku njaluk tulung Kunti Jingana ben edan kaya dene lakuning jin. Ngestuaken dawuh. Kepareng badhe manggi Kunti Nalibrata Bu wis kono. Saya nandhang priyatos Sang Dewi Kunti Nalibrata. Dupi nampi pamutahipun Bathari Durga arsa bekakak kang putra Wuragil Pandhawa. Kocapa Jem Malika kang tatkala nututi marang jumangkaing Kunti Nalibrata. Ana Dirgantara wis yoga tata-tata Siti dedagan. Siti lemah dedagan suci lemah. Sing suci ateges lemah jaratan. Den wuwur-wuwuraken ana sumundhane Kunti Nalibrata padha sakala kantaka ketungkul nendra ngorok sesengguran Sang Dewi Kunti. Sirahku kok pusing. Yen tak pikir-pikir sing bener ki pancen Bathari Durga. Pandhawa menang ning Sedewa kudu dibekakak. Dibekakak ki dipiyeke to ya. Oh, mungkin dinggo rica-rica. Oh yes, ngono aku tak nemoni anak-anakku
Puntadewa Werkudara Janaka karo Nekula. Sing pokok Sedewa kudu tak jaluk dibekakak nek arep menang perange. Mergo iki kersaning jero, ngono. Punta Werkudara jaluk kelangan adimu Sedewa tak jaluk kek. Kusmerena semu pangiwang Haruna kadene praning aku rapo sabdaning kukila ringkani kara sagetar kekidunganing kung lir wuwusing pinipanca bebetoking ayam wana lintang jaya kusumayana sumawur lumrang kadikang Jalata. Duh Koko Prabu mboten nginten babar pisan yen to ibu dumugi wekdal samangke dereng saged kempal para putra-putra. Lajeng wonten pundi Koko Prabu Ibu Kunti Nalibrata? Wah, Kresna kakangku, apa Dimas? Wis ndang presanana nang kaca paisan. Mergo pancen yen siji Kresna kakangku sing dadi paranpara.
Ibu kondur lan orane tak pasrahke marang Kresna kakangku. Adalah Yayi nyadung dawuh. Nyuwun pangapunten. Saestunipun kados pundi pun kakangipun budidaya? Kanthi sarana pusaka Kaca Paesan pusaka ing Ndorowati wis manten. Kaca Paesan dumugi Brasamangi ugi dereng wonten dawuh. Mila sakmenika boten wonten awanipun monggo sepisan malih. Sedaya para kadang wiwit Yayi Punta, Dimas Werkudara, Dimas Arjuna Nekrulan Sedewa, sareng-sareng maneka puja dumateng Pangusing Gusti. Mbok bilih kanthi karo mekaten Gusti tumuli paring dedamar. Yen mekaten suwawi kula dherekaken Koko Prabu Arjuna, kula Koko Prabu. Ken Koko Prabu, wah tak dhereke. Kuntaji kakangku. Wes meraina semupang iwang aruna kadine traning Agora pusabdaning kukila ringkani kura sageder kekidungane kung kocapa jumangkah Sang Dewi Kunti nalibata mangkala cipta renggani Punta Arjuna sena kembar aku wis pundhul. Paduka saking pundi, Bu? Aduh, paduka saking pundi, Bu? Ibu kondur. Busananipun boten tinata wonten menapa, Ibu? Wah. Kundi, Babu. Kowe kenang apa, Kundi, Babuku? Adalah, Bibi. Wonten menapa lah kok dadi benten sloga kan adat sabenipun Punta Werkudara Janaka kembar lan kowe jlideng nyadong dawuh Bu kowe ra ketno nesu wong nyatane kuwi ya ireng kok nek wong ireng iki diceluk jlideng ya wis ditrimake iki nyadong duka, Bu. Saknyatane Ibu saka tapa. Ana nglengkaing Gunung Rebab. Nang kono Ibu digodha karo iblis-iblis. Saka Gunung Rega. Eka Senen Kuncung. Karo Bejajil Wagiman. Ning ewa semono ngampet pun Ibu tenan. Banjur Ibu karo dewa dijak ning Sambeng. Patra Pilasa isine ngene ya dida dirungokke. Iye Ibu. Pandhawa bisa menang Brantayudane ning adimu Sedewa kudu kok rilake dibakake karo baju barat. Ngono kuwi. Ingkang dawuh dhateng Ibu menika jawata saking pundi, Bu? Kusik. Nek ora kleru jawata saka Kayangan. Kayangan ngendi yo? Ning wewisike Bathara Rubiyanto. Kuwi yakin paring wasit kaya mengkono. Wis pokoke rasa kakean nggonmu mikir,
tak jaluk adimu tak bekakak tak nggo pangan bajul barat. Aduh, Ibu. Kula atur enget. Menika Kang Putra kadang kula taruh Dimas Dewa mboten kalipitan dedosan menapa-menapa. Mesakaken sanget upami to ngantos dipun pisungsungaken dhateng para bajul barat. Kowe rasah melu gunuman kowe jlideng. Iki anakku. Dudu sapa-sapa dudu anakmu to? Iya. Maka dari itu meneng sengacok sembrono ora. Kacarita tatkala semana Dewi Kunti Nalibrata. Dereng ngantos paripurna kena anabda marang para putra-putra liring netra. Tumanduk marang Kirurasmar Badranaya. Ing batos kraos ajrih usana datan tahata nyandak wuragil Pandhawa Raden Sadewa. Den larak medal saking pisawanan geger para kadang ngandul. Mati dening aku leduk. Kados pundi Koko Prabu Dimas Dewa dipun larak Ibu Kunti. Ladalah. Sampun Nyai. Keparengipun Kakang nyuwun pamit badhe nututi Bibi Kunti Nalibrata. Sena. Oh. Derepun Kakang ditututi wong atamu. Tak dirake kesempatan. Kacarita tatkala semana Dewi Kunti Nalibrata. Wenten jawining pisuwanen sawus nyong larak wuragil Pandhawa. Kaya kraos getun gedung. Amresani dhateng Kang Putra iku sejatine Kunti. Nanging ingkang momong marang jiwa ragane Kunti Nalibrata jembalika. Dangu-dangu datan kiat. Momong marang Dewi Kunti Nalibrata awit senajan to iku jejering wanita. Nanging jejering wanita kang gentur tapanetrah kesuma. Mijil saka anggane Dewi Kunti Nalibrata. Anggane Sang Kusuma den candak den uncalaken kontal dawah tebih. Dawahing Kunti Nalibrata tinampi para Pandhawa. Kacarita Raden Sadewa kaestra ajrih andulu ana jejering jim kang sanyatane drengangah tutuke. Ora-orane satriya Pandhawa. Najan mijil ragiling kok ya nek rumangsaku pasuryane ora kalah karo kakangne sing jenenge Janaka. Ndaopaku ditresnani karo satriya sing kaya Sedewa, saya bungah rasaku, saya gembira atiku. Wis jajal.
Sediwa. Apa? Kowe takon marang aku kowe sapa? Aku Cimbalika. Saknyatane aku kon mangan kowe. Ngono. Ning bareng weruh wujudmu kok eman-eman wong satria baguse kok ngono kok dipangan. Mbok dienggo dolanan rak penak banget to. Saiki ngene wae. Yen pancen kowe ngeman karo jiwa ragamu, saiki manuta kowe tak ladeni. Kowe dadi bojoku piye? Aku ora dirasa tak jatuh krama duwe bojo wujud jim kaya kowe Walika. Domongi ora ngerti rasane. Wong iki nek ora ngerti rasane ya kok ngono kuwi. Kowe jajal dijukuk gelare wae. Awak sing kaya aku iki arang lho. Kowe jajal tontonen saka mburi. Geger sing kaya tenong ngene iki. Bokong sing iso pinacak linukis. Bunder-bunder ini iki arang lho. Ayo. Nek kowe gelem ngladeni aku apa penjalukmu mesti keturutan. Ora bakal rekoso kowe uripmu. Wis sak njaluk apa? Kowe takon kepenak sing makani aku, sing nyandangi aku. Kowe kari jejer karo aku. Piye? Gelem mo? Ayo godho gelem kok. Kowe ora gelem ora. Aku trimo mati Walika yen aku kon rabi karo wujuding jin. Ora sudi rasa tak. Aku campur marang wewujudan kaya kowe aja takon dosa. Aku nesu lho. Nek nesu lebur papan tanpa dadi. Ayo gelem ora? Ora. Wis ora? Kelakon tak gaglak pisan kuwi. Kacarita tanpa semono Jim Walika arsa mangsa kala Raden Sadiwu nanging Noyanayu Baskara titi mangsa kang mudhun saka kayangan Sura Sang Hyang Bathara Guru manjalma ana ing jagat Raden Sediwa padha sakala Jim Walika kawistara ajrih belajar kabiyantum Iwang Bathari Dra nglumpruk wit ngajari Sang Bathara. Mboten kinten babar pisan kulun menawi paduka momong dhateng titah ulun Sediwa. Oh ngadual. Bathari Durga saknyatane wis ditimangsa jeneng kita rinuwat dening Wuragil Pandhawa ya Raden Sadiwa muga pumedhi-puma. Sediwa minangka sarana jeneng kita bisa mribah mataking buta bali ana asal usul kita. Awit tatkala semua jeneng kita nampa tulasarik saka jeneng ulun, ulun sepatani wusara jeneng kita dadi watak buta. Iki. Mula kang sanga iku mungkura bakal ulun ruwat. Pumedhi-puma kanthi sarana mengkono jeneng kita tumuli pulih kaya wingi uni mengkono Durga. Aduh ngestuaken dawuh ulun kacarita tatkala semana sigra rinuwat Sang Bathari Durga dening Raden Sadiwa kang wis denmong parang Iwang Bathara Guru.
Anggigit gagang lanang noyan ayo Baskara Titimungsa. Ilang sipating widodari kang wujud diyu. Oleh asal usule saknyatane iku Iwang Bathari Uma. Wis bali marang wujud kita kang sejati. Bathari Uma, aduh matur sewu nembah nuwun kulun. Nanging mugi kauning ana gandeng lantaran Puragil Pandhawa kula saged rinuwat jagat kula. Kula rumaos kapotangan budi. Mila kula badhe atur pisungsun wujud pusaka pangracutan pangruwatan. Menika jemparing dumados saking kasemekan kula. Mugi minangka kekiyatanipun titah ulun Sedewa kulun. Oh iya, ulun kang seni. Semono uga ulun bakal paring kekuatan marang titah ulun Sedewa. Sedewa bakal ulun paringi nama Bambang Sudamala. Nun kasinggihan pukulun. Wisayu Uma. Jeneng kita ulun pundhut bali makayangan. Banjur pasetran pasrahna marang anakmu Permoni. Mung para titah anggone ninteni rikala jaman jeneng kita kang dadi Bathari Durga, Bathara Kala nyebut jeneng kita Ibu Durga. Ning sawise samengko pasetran gondo mayit sing nyekel panguwasa Permoni ya putra kita Bathari Durga anggone nyebut marang Bathari Durga Mbak Yu Bathari utawa Mbak Yu Bathari Durga. Ulun kasinggihan. Wisayu Uma bebarengan kondur makayangan kula dherekaken. Babar pisan Koko Prabu jebul ibu niku pancen wonten ingkang momok. Mboten wonten sanes kejawi namung putranipun Bathari Durga pun Jimwalika. Weh adalah. Mulakno ibumu ya Bibi Kunti nganti eling para Madyusana. Wis ora apa-apa. Ibu wis manunggal marang para kadangmu Pandhawa. Iyi. Lah banjur ingkang lenggah ana nganggane Dimas pukulun Bathara Guru. Malah kula tinanggenah sarana angruat trimalanipun pukulun Bathari Durga ing saknyatanipun menika Iwang Bathari Uma Koko Prabu. Ladalah. Yo. Lajeng kula pinarengan pusaka asma Bambang Sudamala. Lan saking pinanipun pukulun Bathari Uma kula dipun paringi pusaka wujuding jemparing pangruwatan ingkang dumados saking kasmekanipun pukulun Bathari Durga.
Truk. Kasemekan to. Kasemekan kuwi busanane para putri ngono. Oh, bengkong. Wudu. Kuwi busana sing nggo nutupi payudara. Payudara kuwi apa? Bosok kowe iki. Payudara kok ora ngerti iki lho, payudara iki. Hah, endi? Iki. Oh. Sing cilik apa sing gedhe? Ya siki kabeh payudara. Oh, alah, susu. Ha iya. Jan yo sareng tenan. Karepku ki arep sinamun-sinamu dono ning nek campur bagong wis ora iso. Nek karo aku ki nyambut gawe kudu bloko suta. Saiki jaman terbuka ora kena celintah-celintut. Ha kowe nyambut gawe ngarep susu kok kekuk. Ora sewengi dek ora tekan gone. Oh iya Dimas. Pun Kakang nedha nrimo lan melu bungah. Iyi. Kacarita kang rajar sing katebian Begawan Tombro Petodo. Raden kula nyuwun pangayom. Ana wong pikun aku tak takon sampeyan sapa? Kula Begawan Tombro Peto sinuwun saking Pertapan Prangalas. Menika anak kula Soka lan Pradapa. Lah paduka sinten sinuwun? Narendra Ndorowati Bathara Kresna. Oh, ora ngaten iki. Lah ingkang lenggah wonten ngandhap. Aku Ragil Pandhawa Sedewa nemban. Satriya Pandhawa. Iya. Ingkang inggil menika Raden Werkudara. Dengkul ngamoh kuwi ora. Mbok ya dipresani, kula niku Batur Petro. Oh, Ponokawan. Nggih. Lengkeng wingking Kirja. Sampeyan gelem apa Satya? Malah ditawa-tawa. Menus ora genah ora. Kula nyuwun senjata pitulung sinuwun mergi kula dipun putra-putra kalian Narendra ingkang jejuluk Prabu Kala Maruta. Badhe njatuh krama anak kula kekalih nanging boten purun wusana. Sedaya para cantrik dipun obrak-abrik. Sami kontal kepeksa kula ngumplangaken pertapan tumuli mlajar. Badhe nyuwun pitulungan. Ladalah. Tak tulungi ning aku njaluk opah. Monggo. Ning ampun kathah-kathah. Badhe nyuwun opah menapa? Kowe tak tulungi ning aku njaluk opah, anakmu sak kloron tak jodohke karo adiku. Raden Sedewa lan Nekula. Piye? Nanging yen kula supados palakrama trimah mboten kok Prabu. Apa? Payudara. Wong mriki aku ya payudara ora. Ora doyan wanita kaya ngono karo kowe. Oh ya wis salah. Lumangsaku kok wong ngono. Nek ana dagangan ki aku ki tanpa alah. Ora ana sing promosekke nek ora tak tawake dhewe jan wis ora ana ngicipi. Walah Gusti paring ana wong ngicipi. Jelek wong ora. Yen supados bantu kula purun yen palakrama mboten kok Prabu. Oh ya wis. Sing cetha bantunen luwih dhisik Dimas. Pun mengki kula panggihane.
tak takono buta gedene sak lawon-lawon kowe sapa? Wae. Narendra Gowa Barong. Aku Kala Maruta. Aku Kojanma Yaksa. Kowe sapa? Satriya Wuragil Pandhawa, aku Sedewa. Sedewa aku tak takon kowe weruh beburonku. Aku ora weruh kidang menjangan. Beburonku dudu wujud kewan. Ning tombro petha sak anake. Oh. Arep kok pek bojo. Iya. Kowe sembodo Jatukrama karo Endang Sukolan Pradopa. Yen iso ngalahke Sedewa. Kelakon tak untal malang kowe. Kacarita Tatkala Semana jumangkah. Prabu Kala Maruta adalah Sang Rekyana Patih Kala Jalma. Tinampi jemparing pangruwatan Noyanayuh Baskara Titimangsa rinuwat jagate sapa tambuh sapa ora sak nyatane iku Bathara Citragoda lan Citrasena. Yanuntuno wong aprang asang ngesayan mula tenggagono dong Sedewa paduka sinten kulun ulun Bathara Citragoda ulun Bathara Citrasena Sedewa tatkala semono aku nampa upatane pukul Sang Hyang Guru ewa semono musik ing Jawata jeneng ulun bisa rinuwat yen wis bisa mala kramakake Wuragil Pandhawa ya jeneng kita. Pancen ulun jarak Suka lan Pradopa iki mau banjur tak giring ben ketemu marang jeneng kita. Mula Pumadipuma wanita loro kudu kita Jatukrama bebarengan marang kadang kita Werda Nekura. Mung nom oleh tuwa oleh nom. Sing suka banjur palakrama marang jeneng kita Pradopa ben digarwa marang kadangmu Sinekura. Besok Noyanayuh wis titimangsa Jawata marangake jeneng kita pinaringan putra paringana aran Bambang Sida Beksa lan Sri Tanjung. Ora ngaten iki. Ngestuaken dawuh kulun wis ulun ngaturake panedha narima marang jeneng kita ulun kundur makayangan. Mboten langkung dherekaken kaluhuran tindak paduka kula kalih. Gandharwa kekalih menika wau estripun sesembahan kula pukulun Citragoda lan Citrasena. Ing tatkala semono nampi walaking Jawata.
Rinuwat saking pusaka jemparing pangruwatan Koko Prabu ladal. Lah banjur iyi sakwentawis paring kekiyatan. Wanita kekalih Endang Soka lan Pradapa menika kedah kula Jatukrama kalian kadang kula sepuh Kang Mas Nekula. Aduh. Dadi iki positife awak dhewe kosong. Kuwi yo iso ana hitungane ora. Mergo sing nyambut gawe Ndara Sedewa. Oh. Ayo lek medhuk. Kuwi tanggung jawabe Gareng. Gareng endi? Bali. Modal tro nek kok ngene iki. Tanane Satyah wae nek. Ngewaki 3 dina. Isono denawa loro, Yayi. Wis jajal panggiyana saknyatane sapa? Nyuwun pamit Koko Prabu. Takono buta loro kembar kowe sapa? Dikya Kalontaka, wah Kalonjaya. Sampeyan sapa Den Uragil Pandhawa Sedewa? Ayo tak takon Kuntinali Brata nang endi? Ladal. Kowe pinter nyekel Ibu Kunti yen bisa ngalahke Uragil Pandhawa. Untal malang wae. Kacarita tatka semono. Dina kekalih sigra kataman pusaka jemparing pangruwatan. Noyanayuh Baskara Titimangsa ilang sipating denawa. Badar pulih kaya winguni kang saknyatane iku salah kedaden sangka Iwang Bathari Nidra lan Bathari Kalidi. Saged rinuwat ing Raden Sadewa Noyanayuh Baskara marengaken sinarengan Kondurira. Sang Hyang Sri Sedana kang saknyatane iku dewaning Bogawastra. Kondur ana Indra Prasta. Sinten kulun ya ditepungake wae aku sesembahanmu Bathari Nidra. Kulun Bathari Kalidi Sedewa. Aduh. Matur sembah nuwun kulun. Sing nedha nrimo malah aku tatkala semono aku nampa walaking pukulun Bathara Guru. Merga rikala tumuring dukut sewu tanem tuwa. Aku lan kadangku geguyu marang pukulun Bathara Guru banjur disepatani dadi buta. Ewa semono
wanter dawing Jawata aku bisa pulih kaya wingi uni ning kudu rinwat sarana wuragil Pandhawa lan tak kandhani ya nggih ruwating jeneng ulun sakloron bebarengan aku ndherekake pukulun Dewi Sri Sedana sing kondur ana ngendur plastana tepi marang kewajiban ngayomi marang para kawula kabeh. Aduh. Matur sinembah nuwun kulun. Putramu Gatotkaca Antarja sakwentara nderek jeneng ulun ning malah wis tak paringi wejangan lan kekuatan mbok menawa besok kena kanggo nyembuh Prang Gedhe Baratayuda. Mengkono Sedewa. Kaya wis cukup lan sepisan meneh gedhe panarima ulun kondur makayangan. Sing makili sinune Ndarawati. Adat iki sampun ingkang wawancara niku Kang Raka. Ning sakniki nun sewu kula sik matur. Sedaya para kardang ngaturaken gunging panuwun langkung-langkung Kang Ibu Kuntinali Brata. Sampeyan sampun saged maloyakaken, sampun saged paring dedamel dhateng para kardang lan para pepunden langkung-langkung. Trimala yen dasak mangke kasandang dening para Jawata lan para kawula saged pulih kados wingi uni amargi saking sarana sampeyan. Iya Kaki, narak ngaten. Kula sik makili bocah-bocah. Ugi ngaturaken gunging panuwun kanthi sesanti lan kempal dhateng para kardang Suradira Jayanira leburing pangastuti. Jaya-jaya Wijayanti mugi tansah mulya saklajengipun para Pandhawa Den. Tak dherekke kumpul para kadang kaki arak ngaten monggo kula dherekipun.